nggih pakane dipinangani wonten pampendhetani panjenengan tambal ban. Nggih, sampun terus. Nggih, sedanipun. Niki malih napa sampun? Nggih kan jenengan. Jenengan ngertos boten slogane Bojonegoro napa niku? Slogan. Nggih. Ya wong Bojonegoro lho, kan iki bahaya lho sampean. Bahaya lho sampean. Kula pun pindah teng Cepu kok, Pak. Enggak bisa. Pindah lebok. Jenengan apa niku? Niku permono. Boten boten ngertos. Kertas. Napa? Niku lho, ya. Napa? Tasik Semar boten. Lah malah takon gede takon cakil ae. Yang pergi niki Bojonegoro, kita perkenalkan slogan dari Bojonegoro, bahagia, makmur, membanggakan. Pakai sedaya ngoten nggih. Nggih. Cek, siap. Guru lho sampean. Juga tembok komputer tembok iki iso mawon. Pakai kula Bojonegoro, bahagia, makmur, membanggakan. Nggih, mulai iki nggih. Menawa mereka ngertos. Nggih. Bojonegoro, bahagia, makmur, membanggakan. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Bahagia makmur membanggakan langsung cair. Luar biasa. Inilah kelebihan Pak Kades, luar biasa. Bisa menyatukan seluruh warga tinumpuk. Apa sih arti sebuah uang kalau tidak dilumpur uang saku? Kayak uangnya numpuk-numpuk. Numpuk, akhirnya rezekine kebak, tambah terus. Rezekine lancar, sehat, panjang umur. Apa ya? Apa? Berarti wah jadi keteping. Pancen nek biasa kulino ilmu maling nggih ngeten iki. Lho pun arep tak